Sing kawilujengan saha barokah ingkang sampun pana ing pamawas miwah lebda ing pangandika ingkang satuhu dahat pinundi-pundi nggih katur dhumateng panjenenganipun para alim para ulama yang para pandhita ingkang siyang panteraning ratri tansah sumanding pustaka suci wahyuning ilahi ing satemah pantes winisuda minangka dadya pangayomaning pangibadah ingkang tuhu kiblating panembah nggih katur dhumateng panjenenganipun para pangemban-pangembating praja miwah satriyaning nagara kinarya pangastaning reh kaprajan saha kapradatan ingkang tansah enggung gegulang dhumateng telenging cipta murih lestarining bangsa tentreming swasana ingkang satuhu pantes sinudarsana sumara sangyari para tamu kakung sekalian ingkang garwa ingkang satuhu pantes sinugata ing pakurmatan ngingeti panjenengan sedaya lan kula amung jejering titah sawatah jalma manungsa limbah ingkang tansah kapraba kawasesa dening Gusti ingkang Maha Kawasa inggih Pangeran Purbaning Arat minangka sumber ingkang hanyumbri sedaya sumber ingkang gesang pramila sumangga langkung ruming kula dherekaken tansah ngunjukaken puja dalah puji syukur wonten ing sandhap pepadaning Gusti kang Maha Agung. Inggawe saking sih wilasasa berkah ingkang rementas satemapan jenengan sedaya lan kula wonten ing titi kalenggan siang punika. Saged kempal manunggal lenggah masanggrasa nyawijing pakarti wonten ing wisma paharigyan. Ingkang ginelar panjenenganipun Ibu Tukinem dalasan sedaya kulawarga kanthi tansah panggih raharja kebak ing kawilujengan ing salajengipun tuhu linepatna ing deduka kepara linubarana ing pangaksana dene kula kumawani sumantaka lumarang matur ngabiyantara wonten ing ngarsa panjenengan sedaya satemanyigit genya nembewan sabda anggempil kamardikan sawetawis nenggih mudi dawuh kulawarga ingkang hamengku karsa kula piniji kinendheraken lampahing adicara nggih paharigyan prasaja putri siwi pamurbaning pawan ingkang asesilipun sang retnaning ayu rizki etika tulus suci ingkang sampun kalampahan jinatu krami sekalian saya bagus Imam Mujahidin nenggih priya tanaya bapa atau ibu larnikan pidalem wonten ing Kedungrejo RT kalih RW kalih Jatipurna siang kalenggan kepareng lenggah jinanjar sumanding wonten madyaning kursi nenggo saperlu ngaturaken sungkem mring Rama dalasan ibu wonten adicara ingkang suka angrenggani parigyan prasaja wonten ing siang kalenggahan kadhe ingkang sampun rinantem dening kulawarga menapa dene para panawung Grida Dharma kadhe ingkang badhe katur mekaten titi laksana ingkang sepisan nenggih pambuka ing mangke kalajengaken adicara ingkang urut kali nenggih mijelipun Serat Mojo pinanten sekalian
tansane sang retnane ayu rizki etika tulus suci sekalian saha bagus Imam Mujahidin kepareng sesarengan nenggah wonten ing madyaning sasana rinenggo sawetawis nggih lenggah wonten ing madyaning sasana parigyan kalajengaken adicara urut 3 nenggih pamuja Hastungkara sedya panyunan wonten ngaraosanipun Gusti kang Maha Agung mugi pinanten sekalian saged bagya mulya amangun kulawarga kanthi sakinah mawaddah warahmah ingkang dipun salirani dening panjenenganipun ingkang satu kula bekteni nenggih Bapak Haji Wakidi adicara pasrah sopan nampiri nunce wonten ing adicara urut sekawan sawetawis panjenenganipun sirat mojo pinanten nggih lenggah wonten ing madyaning sasana suka nggih sasana parigyan kalajengaken bekti luhur budi kepareng ngaturaken sungkem mring pepadaning Rama dalasanipun adicara ingkang salajengipun nggih upacara tedhaji utawa pamundutan gambar wonten ing siang kalenggan meniku ingkang bergotos wisan nggih saking kulawarga ageng temanten kakung tumuli kalajengaken saking kulawarga ageng temanten putri ing salajengipun dapur tamu kinarya purnaning parigan wonten ing siang kalenggan lamun to Serat mojo pinanten sekalian ing mangke arsa kajengkaraken saking madyaning sasana Badrasyasa sedya jumeneng jirajaran Rama dalasan iki wonten ing sak ngajenging kori parigan ingkang saperlu hanampi jawat asta soeng nguntapaken kunturipun para tamu sadaya ing salajengipun suwun kanthi tansah nyadong pangayuman mring Gusti kang Maha Kawasa mugi tumapaing kadwit purwa madya miwah wasana tansah manggirarjo tebih ing sambikala kepareng lumadining upacara tumuli badhe kula adat kinarya pambuka pangan daliwara ngaturaken sesanti pa miya ing warana kinarya sarana amemayu hayuning sasama katur sagung para tamu wilujeng lenggah kanthi suka mardikane warja kepareng hangrantu ngantos nuwun matur nuwun